niki langkung saene sakderenge ngaos niku kula ngaturaken monggo sareng-sareng ditata niyate. Keranten jenengan kula tingali kan heboh kaya ra kulino nyang wong ganteng pane. Wah. Apa neh kanan panggung iki lho. Wah heboh mak-mak iso aku padamu. Lah iki nek bojone krungu ya cemburu kabeh. Lah nggih, tapi tak lirik ya wis sepuh-sepuh dadi aku dhewe ya ora patek nafsu. Lah. Menjelang expired. Mboten guyon-guyon nom-nom kabeh jenengan nggih, kaya 17 tahun kabeh. Lah niki keranten jenengan semangat direwangi kudanan, nek sing manteli sampai rung dicepot, direwangi sampai keploh dan sebagainya. Bahkan kula yakin niki direwangi enek sing sampai urunan rombongan, mbuh omahe munjungan, mbuh pundi. Masyaallah. Lah niki langkung saene monggo panjenengan estu-estu ditata niyate. Jenengan niati estu-estu pengin ngaos. Dengan niati estu-estu nglakoni perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Keranten menawi teng majelis punika mengke wonten selawatane, selawatan niku nggih perintahipun Allah Subhanahu wa taala. Nek sampai kok niate engko mek gur penasaran, pengen roh Gusigdam, penasaran pengen roh Badol, penasaran pengen roh Danu, penasaran pengen roh Margono. Mari kuwi barno mek video, bahkan kula wau teng dalan niku ya enten wong ngoten niku ning mburine Patwali panggal nyekel HP, gek tak lirik tibakno videone rung dipijet. Iya cocok aku. Ketoke teko ngomah digoleki ya ora enek iki kok. Lah niki gen mboten kleru niat, artosipun tiyang niku wengke senaosa nglakoni amal sae nek niate niku mboten tepak. Lah niki ya ora oleh apa-apa. Mila dawuh Imam Ghazali menika an-niat menika ruhul amal. Niat niku ruwe amal. Amal nek enek niate tansaya bener, insyaallah amal itu akan berkualitas dan berbuah hikmah yang luar biasa dari Allah Subhanahu wa taala. Lah pengin kula jenengan direwangi keploh, direwangi kademen, resiko masuk angin, bokonge resiko keroken. Lah niki nggih to? Lah niki jenengan gen benar-benar berbuah hasil ingkang sae, monggo ditita niate. Amal nek pun sae dilalah ya rekoso tenanan. Mari kuwi kok niate niat akhirat kaya panjenengan wis bene aku keploh kaya ngene tak niati iki golek ridhone Gusti Allah. Wis bene iki sampe ra iso slonjor ngarep wong ya wangel kesenggol titik nesu umpamane ngono. Umpamane ngono biasane sing tukang nesu iki kudung ireng biasane. Dah. Enggak lagi kudung coklat luwih nemen kok bene. Lah dilalah jenengan ngempet ngono kuwi. Wis tapi tak niati iki niat akhirat golek ridhone Gusti Allah. Aku ngaji iki pancen iki wulan Rejeb wulan mulya, aku pengen nglakoni perintah Gusti Allah. Pengen ngurip-ngurip malam-malam pada bulan Rajab. Wis diniati ngoten niku. Mangkanat al akhiratu hammahu. Sapa wonge sing duwe tujuan utamane akhirat. Pancen niate ibadah, niate golek ridhone Gusti Allah. Poin pertama, ja'alallahu hinahu fi qalbih. Wong kuwi bakal ditransfer sugih ning jerone ati. Atine sugih, dadi kaya panjenengan senajan ning sorwit pelem, sing dilalah kecepet, sandale keplentong, tapi atine ayem. Mulih rasane utange kaya lunas. Penyakite kaya waras. Moro-moro entuk tombo, rasane bunga. Bojo ning omah disawang malih rupane kaya Gusigdam. Lah. Ini cocok kuwi jis. Kok malih ketok enom kaya ngene. Lah, mboten ngoten niku tapi sing jelas atine ayem, bunga. Ya kaya wong jatuh cinta ngoten lho. Mesem karepe dhewe, seneng karepe dhewe ngono. Dadi sampai keluargane jenengane bingung kadang. Napa lho, Mak? Kok iso guyu-guyu kok bunga embuh. Lah Gus emang nerangne apa? Embuh pokoke apik. Pokoke seneng. Lah iki ciri-ciri wong sing atine ayem wis pokoke bunga. Akhire ngibadah tambah semangat, nyambut gawe tambah semangat lan insyaallah tambah istiqomah.
Nek niate niat akhirat malih wa jama'a lahu samlahu. Nek wong kuwi mang duwe problem, duwe masalah, duwe keruwetan ning urip niki, uripe bakal diberesi, masalahe bakal diberesi kalian Allah Subhanahu wa taala. Niki istimewane nek wong niku wau duwe niat sing sae ngeten niki. Terus hikmah ingkang nomor 3 napa? Wa atadhud dunya wa hiya rahimatun. Nek wong kuwi mang duwe kesulitan donya niku wau bakal mara dhewe. Insyaallah mergawe penak, bertani penak, berdagang penak, dodolan penak, bisnis penak. Insyaallah rezekine lancar. Lah mila kula nyuwun tulung rekosone panjenengan niki wau biar benar-benar berbuah hikmah yang luar biasa dari Allah Subhanahu wa taala. Monggo sareng-sareng ditata niate. Ditata niate, semua ini kita lakukan, baik panitianya, baik jamaahnya yang hadir, bahkan termasuk sing ngomong jenenge Ikdam niki wau. Monggo kabeh bareng-bareng diniati golek ridhone Gusti Allah. Dadi ae ngluwangne wektu kumpul teng mriki niku gen boten rugi. Amin Allahumma amin. Nggo kersane tambah barokah nek niate wis tata, monggo diawali zikir. Mengke ngajine gen penak, ilmune gen iso mlebu ning ati, gen iso mancep ning ati. Salah satu resepnya apa? Pikirane kudu padang. Atine kudu padang. Lah cara rohani untuk menerangkan hati nopo? Salah setunggalipun zikir. Al-zikru hayatul qalbi. Uang niku nek gelem zikir eling dateng Allah Subhanahu wa taala, ati niku urip. Uang nek atine urip, ngaji yo gampang mlebu, ngibadah yo khusuk. Insyaallah nyapo-nyapo malih fokus, pikirane ora mblayang. Ngoten lho nggih. Nah, tapi engko nek uang niku atine mati, senajan teko ning acara ngene iki enek selawatan ngono mek ngowo ae. Ora melok mek ngowo tok nyawang ke badolke nyapo untune bogang sitok ke nyapo. Ngowo. Tapi nek atine urip selawatan semangat, zikir ya semangat, ngaji ngono ya ngrungokne bar kuwi mulih ya dilakoni tenan. Lah niki atine urip. Mugi-mugi sedaya atine urip nggih. Zikir niki bagi panjenengan mungkin ingkang nembe nderek pengaosan kula, nek jenengan langgengne saben dina niki diwaca ping 100 niki barokahe kathah sanget. Dawuhipun Kanjeng Nabi, man qala la ilaha illallah al malikul haqqul mubin, sapa wonge sing maca la ilaha illallah al malikul haqqul mubin fi kulli yaumin mi'ata marrah, saben dina niku ping 100 istiqomah. Kana lahu amanan minal fakri. Fadilah yang pertama, orang tersebut akan diberi keselamatan, keamanan dari kefakiran. Insya Allah rezekine lancar. Wa yu'manu min wahsatil qabri. Nek wis ninggal insya Allah didohne saka siksa kubur. Lan insya Allah ketika sudah dihadapkan antara surga dan neraka, pintu-pintu surga akan terbuka lebar untuk dirinya. Artinya orang tersebut menjadi ahli surga. Mila kula yakin insya Allah sedaya ingkang hadir menika barokah acara dalu menika wangsul rezekine lancar. Sesuk didohne saka siksa kubur, lang insya Allah ahli surga kabeh. Amin Allahumma amin. Kalih ngapunten wau mboten kesupen ingkang tansah kula hormati, dereng kula sebut wau Bapak Kepala Desa Gador, Bapak Waras, leres nggih. Berarti mboten nate sakit. Nah, mugi-mugi Gador menika di bawah kepemimpinan Pak Waras, masyarakate waras. Gitu, sehat, makmur. Lan mugi-mugi ditebihne saking musibah lan bala. Amin Allahumma amin. Lan wonten rencang-rencang kawula, wonten Pak Haji Mustofa, Pak Haji Afif, Pak Haji Duki sedaya alhamdulillah lan lintu-lintune nggih tasik kathah. Pak Wahid barang mang. Pak Wahid iki wong kene ya asline ya. Oh alah. Nggih.
Alhamdulillah, tapi wong gador iki ya sabar-sabar lho. Niki tau kena undur ping pinten, Bu Im? Ping pisan apa ping pindho? Ping setunggal? Ping 3. Jadi amprah jadwal tak undur. Akhirnya Pak Wakil ini mencethuk panggah takok aku. Sampai mumet aku. Tapi akhirnya alhamdulillah malah entuk rezeki dalu punika. Mesti dibalik undur niku mesti ana hikmah. Mesti niku. Allahu la yuqadiru syai'an illa li hikmah. Pasti dibalik keputusannya Allah Subhanahu wa taala niki mesti ana hikmah sing luar biasa. Contohnya mboten usah tebih-tebih, kula malah kelingan ngomong nih hikmah iki kula kelingan. Wau niki nek Jumat to. Wau niku kan kula Jumatan. Kula Jumatan. Dilalah mriki wau Jumat siang Jawa mboten sih. Mboten. Lah nek Karanggayam desa kula menika niki Jawa wau. Sing imami dilalah pas kakak ipar kula, Gus Ali griya ngajeng pondok menika. Mantun niku kan kula niku nek Jumatan mesti diterima margono. Lah dilalah wayah adan wayah nika komat menika langsung udan iki deres. Biasane kula niku rada kelingan, pokok wayah zikir ket mulai maca Fatihah ping 7, maca Kulhu ping 7, Al-Falaq ping 7, An-Nas ping 7, sampai bahkan sampai napa niku zikir la ilaha illallah sampai ilahilas, bahkan sampai salat ba'diyah. Niki biasane sing melok zikir niku cara mamane jamaah bek sak masjid. Cara wayah salat ki sak masjid biasane sing melok zikir biasane karek separuh bahkan seprapat. Lah krana baru kae udan ning tengah-tengahe salat niku wae lho. Wah. Full. Dadi ket mulai cah cilik sampai margono iki biasane wis mangkring ning montor karo ngenteni kula wiritan biasane. Iki mang malih terpaksa melok wiritan. Krana niku wau udan niku wau. Lah dadi dibalik sesuatu keputusannya Allah termasuk jadwal teng mriki tak undur-undur, termasuk niku wau udan deres terangi yahmene. Terangi jam pinten niku wau? Jam 09.00. Lho cik tas berarti. Kok yo panggah akeh sing teko. Ngiyup. Wong ngiyup wau. Oh, kaya ngono ya semangate pengen roh ganteng ya. Berat tenan galek, berat saudara. Tapi jenengan beruntung, bukan beruntung karena melihat Gus Ikdam mboten, tapi bejo. Wis rekosane panjenengan mbuh kudanan, mbuh adoh, mbuh urunan, enek sing numpak tayo, enek sing numpak teplak, enek sing direwangi nutup tokone luwih awal. Jenengan dalu punika hadir niki bejo. Bukan karena bejo melihat Gus Ikdam, ngrungokne Gus Ikdam mboten. Tapi bejo krana ngurip-ngurip malam pada bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemutan dawuhipun Allah wonten surat At-Taubah. Inna iddatas suhur indallahi isna asyara syahran fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal ard. Sesungguhnya bilangan bulan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala niku ana 12 wulan. Yang mana di antara 12 bulan di dalam ketetapan Allah nalikane Gusti Allah niku wau nyiptakaken langit kalian bumi menika minha arbaatun hurum. Ana 4 wulan sing dimulyakne kalian Gusti Allah. Ada 4 bulan yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Inggih punika Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rejab. Rejab niki nggih bulan teng pundi panjenengan pinarak sak mangkin menika. Lah niki jenengan mboten gemen-gemen. Iso majlisan, iso zikir bareng-bareng, iso ngaji bareng-bareng, ngurip-ngurip bareng-bareng, malam-malam di mana malam yang berada pada bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah mesti nggo barokah ning awake panjenengan. Mesti niku ngemuti dawuhipun Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wonten kitab Al-Huniyah. Beliau niku ndawuhaken bahwasanya Rejab menika nek cara diperinci roe menika maknane rahmatullah. Artinya pada bulan ini memang penuh rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Napa wulan-wulan sak lintune Rejab niku ora enek rahmate Gusti Allah? Nggih wonten. Tapi ngomong ning wulan Rejab iki rahmate Gusti Allah luwih akeh neh.
Sik kanan iki kemrecek iki nyapa iki tarik-tarikan rok apa ndrok iki. Lha iya. Rok menika rahmate Gusti Allah. Niki kathah sanget. Mulakno entuk sing enek sing entuk rahmate Gusti Allah saiki enek sing guyu-guyu dhewe, enek sing video-video dhewe, enek sing bungah, enek sing nyapa, enek sing urung-urung wis video call karo keluargane. Kuwi enek biasane nek ngaji kuwi mesti enek kuwi. Mari kuwi wis diduduhne kelo Gus Idam kelo wonge omong kelo. Lah, iki biasane mak-mak sing kudunge rada mletho-mletho ngono iki lho. Lah. Nah, rahmate Gusti Allah ngono kuwi bungahne. Niku kasih sayange Gusti Allah. Kadang enek sing jek lingguh ngono mara-mara enek sing ngabari, "Wis Mbak, utangmu anggepen lunas Wis tak anggap lunas ae." Weh, enek sing ngabari mara-mara transfer rezeki apa-apa wis entuk rahmate Gusti Allah. Rok teng mriku dawuhipun Syekh Abdul Qadir Al Jalani maknane rahmatullah. Mari rok jim judullah kedermawanane Allah Subhanahu wa taala. Mila kados panjenengan sedaya kok wulan Rejeb niki wau dilalah cara bahasa kasare gelem udu. Gelem asok amal soleh. Insyaallah balasan dari Allah Subhanahu wa taala ini akan lebih damel panjenengan sedaya. Ijole luwih gedhe. Jenengan katakanlah Rejepan ngoten nika biasane teng masjid, musala ngeten iki nggawa ambengan, nggawa napa. Kok jenengan niku totalitas. Balasan saking Allah Subhanahu wa taala niki luar biasa. Keranten wulan Rejeb niki loman. Gusti Allah loman, mulakno niki nek tiyang soleh, kiai-kiai, tokoh-tokoh, tiyang sepuh-sepuh niku kathah sing riyadhoan, sing poso, sing zikir, sing napa. Ning kadang ya enek sing ora ngawaki, ora ngerti panjenengan, ora ngerti kadang wis padha ae mbuh Rejeb mbuh apa ngono ya wis padha ae panggah ae. Sing tukang rasan-rasan ya panggah rasan-rasan, tukang maidu ya panggah maidu. Tukang rasan-rasan biasane lingguh ning sor pelemi lho ketoke. Lah, malah dada-dada. Dilokne tukang rasan-rasan iki malah dada-dada. Budrek tenan aku jenengan. Wis di luar kendali tenan. Judullah, keranten bulan niki Gusti Allah lomane kliwat. Promo ganjaran. Promo kaya jenengan kan enten promo ngono ndang semangat. Wah ning alun-alun, umpamane Pak Bupati Masipin ngenekne apa ngono wis langsung. Pesta rakyat, pasar rakyat wis langsung ana dhuwit sak eneke digawa kabeh. Lah ngomongne Rejeb niki ya promo ganjaran, obralan, judullah. Rejeb mari kuwi mari ra jim hurufe ba birrullah. Bulan ini kebaikannya Allah luar biasa. Artinya ketika seseorang ini melakukan kebaikan, melakukan amal soleh, pasti Allah akan semakin lebih dekat, lebih baik terhadap orang tersebut. Jenengan nek pengen golek solusi, piye penyakite waras, ndang ngibadah ning Gusti Allah. Golek solusi, piye utangi ndang lunas, ndang nyedhek ning Gusti Allah, mbuh lewat poso, lewat ngakehne istighfar, lewat ngakehne solawat, lewat akeh-akeh sregep jamaah dan sebagainya, apa lewat akeh-akeh sedekah pun ndang digas. Keranten bulan niki penuh dengan kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Mulakno diarani bulan haram, Rejeb niki diarani bulan haram. Nek dawuhipun Syekh Fakhruddin Ar-Razi, wonten kitabipun Tafsir Al-Fakhrir Razi, sing dimaksud wa maknal haram menika annal maksiyah fiha asadu iqoban. Kok wulan Rejeb niki, wulan haram niki awake dhewe ra kuat ngempet. Semisal sing wedok umpamane ya ki mang panggah gibah. Sing lanang iki mang panggah seneng togel. Seneng ngombe, apa seneng maksiat lintune, apa kadang bengi-bengi usum udan ngene iki pamite nyuluh kodhok tibakno nyuluh rondo. Lah, rondo sing disuluh wonge teko. Nah, kudunge apa? Ireng muni kuning, kuning muni ireng jan karepe dhewe wae iki. Lah iya, malah enek sing dada-dada barang. Weh heran tenan aku jenengan karo wong-wong. Kok wulan ngeten iki jenengan ra kuat ngempet? Apa kula ngene iki ya ra kuat ngempet wis nglakoni maksiat apa ngono umpamane. Annal maksiyah fiha asadu iqoban. Ganjaran dosane niku ya tikel-matikel, luwih gedhe daripada nglakoni maksiat ning jerone wulan sakliyane wulan haram niki lho. Mulakno kaya panjenengan ngoten niku nek pancen ra iso nglakoni ketaatan minimal ngempet.
Pomo poso niku ya poso tenanan, aja mek gur poso ora mangan ora ngombe. Poso lahir batine ya meneng. Kadang kok netik nek poso bano terus iki lesane terus pidato kok ngendi-endi nek ra ngono Facebooke terus ge status rono. WA-ne ge status rono. Kan enek to wong sakniki ngono. Wis nek nulis kleru-kleru panggah ge status ning WA. Enek to, Bu? Wonten. Wonge lingguhe ning ndi ngono aku ya ero. Kudunge apa, dastere apa, rupane ngono aku ya ero. Pokoke kuwi lho sing bokonge rada lemu iki lho. Lah. Wa maknal haram, tapi nek wong kuwi mang dilalah kemaksiatane ya ora nglakoni, mari kuwi kok istiqomah nglakoni ketaatan. Ana acara ngene iki dilalah, wah dermawanane ya kliwat. Wah ya melok nyengkuyung, mbuh duwite, mbuh panganane, mbuh negosarine, mbuh buahe iki tak delok ya panganane akeh kok. Apa nek ra ngono nukokne plastik lemek ngene iki. Lho niki sing lemekan niki ora trimakno jamaah lho niki kiyaine barang. Lah niki yai-yai nggih lemek lho niki. Iki tulisane ricis iki. Lemekan niki margane ya lemekan apa ora wi? Oh ya lemekan, heeh. Dikrukupi ya margana ungkusen lho. Ndah. Kok dilalah ora maksiat mari kuwi ya semangat nglakoni ketaatan. Sing duwe dhuwit sedekah ya sregep. Sing mari kuwi ngopeni masjid tambah semangat. Lingkungane masjid jamaah ya semangat. Wis nom-nomane ya semangat koyo pemuda panitia gador niki wau. Wes dadi panitia seragam kabeh to niku wau nggih. Napa seragam? Colok-celok kula Gus karo koweploh ngono ketok is tuweler wis kesel maksude. Wis lempoh kabeh. Lah, ngoten niku kok semangat ngoten niku. Tapi semua itu memang salah satu bentuk dari ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Perwujudan taat datang Allah Subhanahu wa taala. Wa ta'atu fiha aktsaru sawaban. Ganjaran balasan saking Allah Subhanahu wa taala insyaallah tikel matikel. Mulakno dalu niki bejo-bejone wong gador, bejo-bejone wong durenan, bejo-bejone jamaah sing hadir, bejo-bejone wong sing melok nyengkuyung acara dalu punika. Lho tenanan. Niki ora kok kula ki ngepas-ngepasne mboten bejo. Wis kenek dititeni. Mesti ijole kok Gusti Allah luar biasa. Entah itu di kehidupan ini pada masa-masa yang akan datang ataupun sok ning akhirat iki mesti balesane gede. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh diunggahne derajate dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Syukur-syukur kok mari kuwi wulan ngeten iki wong kuwi mang gelem poso. Man soma yauman min asyharil hurum. Man soma yauman min asyharillahil hurum kana lahu bikulli yaumin salasuna yauman. Sapa wonge sing gelem poso ning jero wulan haram sedina mawon niki ganjarane padha karo 30 dina. Napa malih nek jenengan sak wulan gelem poso. Ya wis karek ngepingne wong sedina ganjarane padha karo 30 dina. Wis niate gampang nawaitu sauma syahri Rajab sunnatan lillahi taala. Nawaitu sauma syahri Rajab sunnatan lillahi taala. Nek poso ra kuat akeh-akeh maca piye carane wulan niki karo Sakban sesuk gen barokah lan piye carane ae bener-bener dicethukne kalian wulan Ramadan kanthi keadaan sehat wal afiyah. Tujuane Sakban Rajab niki gen barokah, Sakban sakwise Rajab niku ya gen barokah. Mantun niku piye carane muga-muga awake dhewe iso manggi wulan Ramadan kanthi keadaan fitaatillah. Amin Allahumma amin. Nek ra ngono ditambahi neh akeh-akeh maca istighfar, syukur-syukur sayyidul istighfar. Terus mantun niku amaliyah sing sae malih napa Gus? Syukur-syukur sedekah. Sedekah niku ya ora kudu akeh sak mampune panjenengan ning nek akeh ya luwih apik luwih barokah. Dawuhipun Kanjeng Nabi man tasaddaqa fi Rajab, sapa wonge sing gelem sedekah ning jerone wulan Rajab tenang napa niki? Tik-tik ya. Oh nggih. Gen raudan bareng-bareng jajal semangat sik maca sholawat Jibril. Keranten salah satu keistimewaan ning jerone wulan Rajab niki ngathah-ngathahaken maos sholawat.
Monggo bareng-bareng maca surat Jibril. Nggih, sing duwe flash HP, flashe dimpakne njajal, gen padang. Nggih, ora usah khawatir udan. Kula ya keteleti enok iki tenang ae. Udan-udan bareng ae dhewe. Nggih, penting jek banyu duk linggih sik. Yo flashe dimpakne yo. Flash HP yo. Terang-terang, tenang ae. Kedap. Mengke didukne mengke mawon jam 1:00. Pas kula wangsul, Gusti ngapunten pengen ngaji kedap niki lho ngibur wong-wong. Wah, flash-e dimpakne HP-ne njajal kabeh. Kok nek padang nek ra sida udan, flash-e dimpakne kabeh. Flash HP. Terus sing akeh mburi barang dimpakne nggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahu ala sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi sholli ala Muhammad. Senajan rodok tik-tik dilanjut nggih manggan. Pancen nama lain dari Rojab itu adalah Al-Asob. Yang artinya mengucur deras. Ya ini paling mengucur deras rahmate Gusti Allah. Mulakno sampai panjenengan napa ngumpul sakmene akhirnya karo Gusti Allah dikucur deras. Lho terang. Nggih. Wis aja dipaidu ora usah ditugel ning TikTok gen tambah terang kula tak nyambi karo ngedul ngono ae. Santai mawon arep dinikmati wong wis jenenge wong jagongan nggih to. Boneh iki kopine enak Ji, iki Ji. Setonang karo gayeng gen ora tegang-tegang ngoten lho, pun jenengan arep jagongan neh ora apa-apa. Santai ae. Alhamdulillah. Luar biasa. Gaenane wong gador. Jen wong gador atau Pak maca selawat pisan ngene langsung iso nyisini udan lho wong-wong. Ya ampuh men to wong kene iki. Mangane apa to wong kene? Potiwol, layak ahli riyadhah ya mesti ampuh. Dungane mesti ses. Jos jis. Ngeten iki berarti ngeten iki kegiatane disungkuyung bareng-bareng ngeten iki. Lingkungan napa desa napa piye? Lingkungan. Ya Allah. Lah niki berarti sing dikapling niki wong lingkungan. Masya Allah. Ya Allah. Tapi jenengan ora rugi saestu. Tiang niku nek gelem sedekah, sedekahe dilalah ning jerone wulan Rajab. Aku mangan arep muni kuwi to. Man tasaddaqa fi Rajab ba'dallahu minan nar. Kamik dari hurubin toro farhon fil hawa. Wah, kene sing gawa dupo Arab iki tapi. Iki kudu sapa ngisin udan. Aku tak nggae iki ae. Wah, siap. Nekane apa wingo? Dadi kaya panjenengan sing nyengkuyung kegiatan niki wis iki demi kebutuhane wong akeh. Aku tak buahi, aku tak sone, aku tak panggunge, aku tak apa dilalah ning jerone wulan sing istimewa sing dimulyakne Gusti Allah niku wau. Yang penuh dengan rahmatnya Allah, yang penuh dengan kedermawanannya Allah, yang penuh dengan kebaikannya Allah. Man tasaddaqa fi Rajab ba'dallahu minan nar kamik dari hurubin toro farhon min wakrihi fil hawa hatta mata haroman. Uang sing gelem sedekah ning jerone wulan Rajab, Allah Subhanahu wa taala bakal ngedohne wong kuwi mang saka geni neraka. Sejauh burung gagak yang terbang bebas. Yang terbang bebas dari sarangnya hingga mati karena tua. Artosipun didohne saka geni neraka saado-adohe. Niku nek jenengan gelem ngetokne sebagian hartane panjenengan
disedekahne ning dalane Gusti Allah. Nggih nulung, nggih sedekah bungahne wong liya, dingge idkhalus surur, dingge bungahne atine wong, dingge nulung sesama muslim, sesama mukmin, dilalah nek sedekah niku ning jero wulan Rajab. Lah niki Masya Allah, jenengan bakal didohne saka geni neraka. Mulakno niki panitia sing kadang yo dilalah melok urun, dilalah bar kuwi jek jaga parkir, dilalah ora roh ramine pengajian, dilalah ra iso nyawang gusidam, isone njaga montore bolo-bolo. Insyaallah sedaya panitia-panitia cah nom-noman niku didohne saka geni neraka. Amin Allahumma amin. Lah niki mulakno nek enek rejepan-rejepan ngoten wis melok andil mawon, wis ra ketang apa, ra ketang semangat, ra ketang urun apa tenaga, apa-apa, apa pikiran, apa urun maidu. Tukang maidu wonge teko. Lingguhe ning ndi? Wah, suwante kene ngrokok kono melok ngrokok ya. Apa nek ade gelem ngurip-ngurip bengi ngeten iki sesuk lho Gus nek benjing mboten enten acarane jenengan terus ngurip-nguripe napa? Mujahadah. Minimal salat maghribe jamaah, ngisake jamaah, subuh jamaah, syukur-syukur salat hajat. Syukur-syukur salat qiyamul lail, salat tahajud, salat taubat, zikir dan sebagainya, deres dan sebagainya. Kok wong wulan Rajab ngeten iki gelem ngurip-ngurip dingge amal saleh. Melekan tapi melekane iki mang ora mek gur rasan-rasan, ora mek gur cuwakruk karo gaple ngoten mboten. Tapi yo pancen bener-bener nyedhek ning Gusti Allah. Man ahya lailatar rajab wa shoma yaumaha at'amallahu min thimaril jannah wa kasahu min khudril jannah wa saqahu minar rahiqil mahtum. Sapa wonge sing gelem-gelem sapa wonge sing gelem ngurip-ngurip bengi ning jero wulan Rajab, mari kuwi poso awane, bengine diurip-urip awane gelem poso. Tiang niku kalih Allah Subhanahu wa taala badhe disuguhi buah-buahan ngeten iki saking swargane Allah Subhanahu wa taala. Dadi buah sing sumbere iki ora kok nggador kene, sumbere kok surga. Sok ning surga iki arep disuguhi buah sing lengkap. Mari kuwi wa kasahu min khudril jannah, wong kuwi mang bakal dikek klambi sing ijo-ijo sing menarik ning surga. Ning surga bakal dikeki cara sampean ngono cara jenengan iki kaya klambi saiki sing lagi tren apa, lha kuwi sing menarik sing rupane menarik ijo-ijo, ahli surga kan ijo ngono kuwi. Lah mantun niku bakal iki nek dikeki niki wasaqahu minar rahiqil mahtum, wasaqahu minar rahiqil mahtum. Wong kuwi bakal disuguhi arak yang masih tersegel. Nah, ning surga ya enek arak sing tersegel. Mulane cah nom-noman niki wis ora usah ngombe arak-arak ning donya iki malah mendemi, malah guling-guling. Kowe engko malah maksiat, malah sembarang kalir, wis tirakat ae bengi. Bengi niki riyadhah, awan niki ya jenengan iso poso ya poso pun to. Sesuk bakal iso sulup-sulup ning arak surga kono. Malah menarik. Kumpul karo widodari-widodari wis ora usah karaoke, ora usah nyanyi, ora usah sembarang kalir wis mah dijalpaki sembarang barang. Lah niki wis mah luwih aman, terus ya ora dampak dosa, ya ora dampak neraka. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir, ingkang sabar sampai udanan dan sebagainya niki benjang dimulyakne kalian Allah Subhanahu wa taala. Lah wulan Rejab niki napa kok wulan mulya? Di dalam bulan ini banyak peristiwa-peristiwa yang luar biasa. Wonten peristiwa wonten dawuh niku bahwasane ning jero wulan Rejab niki ditiupkannya nur Nabi Muhammad di dalam rahim Sayyidah Aminah. Wonten riwayat ingkang dawuhaken Jumat pertama pada bulan Rajab. Wonten riwayat sing dawuhaken 10 Rajab. Terus perintahe salat niku ya ning jero wulan Rajab. Terus peristiwa Isra Mi'raj sing jenengan tasyakuri dalu punika niki ya ning jero wulan Rajab 17 Rajab. Isra Mi'raj. Mari kuwi berdirine Nahdlatul Ulama niki ya ning jero wulan Rajab. Sedone Imam Syafi'i niki ya ning jero wulan Rajab. Wis pokoke ning jero Rejab iki jan josjis.
Akeh peristiwa-peristiwa yang luar biasa. Niki Rejab niku istimewane ngoten niku. Lah mila monggo kula kalian panjenengan sedaya niki monggo semangat ngurip-ngurip bulan Rejab dingge amal soleh. Mugi-mugi sedaya hajat kula kalian panjenengan sedaya dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten peristiwa ingkang masyhur wonten bulan Rejab menika inggih punika Isra Mi'raj. Isra Mi'raj menika ayate subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa ila akhir. Maha suci Allah yang menjalankan hambanya pada malam hari mulai Masjidil Haram Mekah sampai Masjidil Aqsa Palestina. Kula wis tau pisan ning Palestina niku pun nate pindah kula. Mantun niku Kanjeng Nabi jek Mi'raj munggah ning Sidratil Muntaha. Dalam perjalanannya sampai ketemu nabi-nabi terdahulu, sampai iso ngimami nabi-nabi terdahulu dan sebagainya, sampai akhirnya tumurun perintah salat, sampai ae dhewe saiki duwe kewajiban salat menika. Gek 5 niku wis hasil dari cara istilah ngono, wis hasil dari negosiasine Kanjeng Nabi dateng Gusti Allah, wis ngerti kapasitas ae dhewe. Biyen ngono mamane 50 mudhuk neh. Wis krana ngerti, lha wong 5 ae dhewe ya kaya ngono lho, kadang ya dijamak, kadang dikodhok, kadang enek sing subuhane jam 11. Konangan wong akune jerene Tuhanan, tapi kok enek spione. Lah wis ngono kuwi. Lah Isra menika secara bahasa, jadi Isra niku berasal dari kata saro. Yang artinya adalah perjalanan di malam hari. Jadi Isra ini perjalanan di malam hari. Maknanya Kanjeng Nabi Isra Mi'raj niku namung sewengi. Lah tiyang niku nek dilakokne Gusti Allah barang sing ora mungkin iki malah dadi mungkin. Kaya panjenengan niku nek pancen dilakokne Gusti Allah, apa sing ora mungkin malah dadi mungkin. Tapi kalau secara nalar manusia ket mulai Mekah sampai Masjidil Aqsa, apa nek numpak unta apa numpak apa, nek Kanjeng Nabi kan nitih buruk. Niki nek cara dinalar ngono ya ora cukup sewengi. Tapi krana dilakokne Gusti Allah. Maha suci Allah yang menjalankan hambanya pada malam hari. Akhirnya ya niku wau. Sewengi ya panggah nutut, bahkan sampai munggah ning Sidratil Muntaha. Bahkan wonten riwayat ingkang ndawaken angete ambene Kanjeng Nabi sing dingge sare niku wau rung ilang. Sampai Kanjeng Nabi kondur niku rung ilang. Angete niku wau. Lah niki lho istimewane nek tiyang niku uripe dilakokne Gusti Allah, tur ya manut kalih nek nglakokne Gusti Allah. Lah saro menika berarti perjalanan di malam hari. Lah nek secara istilah gini wau perjalananipun Rasulullah pada malam hari mulai Masjidil Haram Mekah sampai Masjidil Aqsa Palestina. Mantun niku nek Mi'raj menika secara bahasa berarti naik, munggah. Tapi bukan berarti bapak-bapak ngurus munggahi bojone terus aku mambengi tas Mi'raj tok ya Anda ngono. Bukan berarti. Mi'raj niku secara bahasa berarti naik, tapi ya ngono ya kenek ra apa-apa sak sirmu lah, tapi ya umpane ra pas engko malih padha karo iki. Dan secara istilah Mi'raj menika naiknya Rasulullah ke Sidratul Muntaha. Lah sing badhe kula aturaken teng panjenengan nek jenengan kisah Isra Mi'raj rata-rata wis ngerti, pelajaran SD rata-rata wis roh. Wis kerep diulang, wah Isra Mi'raj iki tumurune perintah salat perjalanan Kanjeng Nabi ngene wis paham. SD, SMP, PAI, wis iki biasane wis digenahne kabeh. Tapi yang perlu kita ketahui, latar belakang dari Isra Mi'raj ini adalah salah satu bentuk tasliyah. Bentuk hiburan untuk Rasulullah. Lho Gus maksudnya pripun? Jadi Kanjeng Nabi niku wau kalih Gusti Allah di Isra lan Mi'raj niki wau, latar belakang dari peristiwa ini adalah salah satu bentuk tasliyah. Bentuk hiburan untuk Kanjeng Nabi. Keranten punapa? Tahun sak menika pada tahun itu Nabi sedang dilanda duka hingga sering disebut bahkan tahun ini dijuluki Amul Huzni. Tahun kesedihan. Panjenengan ngono kae lho. Dilalah umpamane kaya ID pas Covid ngono kae dilalah dhuwit ra nyekel. Bojo ra nyanding. Nek aku mbiyen kan Covid aku rung rabi aku, Covid pertama kae. Dhuwit ra nyekel, bojo ra nyanding. Jamaah ya ora mbatheni blas. Karena zaman semono jek babat ST. Nah kaya Covid ya kena diarani Amul Husni kae ya to. Dhuwit ra nyekel, nek sing kaya aku ngono kae lho.
dhuwit ra nyekel mari kuwi ya ora duwe bojo. Dadi mek kowe jamaah modele mek guru kaya Margono ngene gek jumlahe nek 500. Wong sitok wis mumetne sirah. Lah niku jumlahe 500 zaman semono kan babate ST 2018 akhir. Mantun niku babat, garangan, bajing seng tok sampai pirang-pirang atus. Mari kuwi dilalah Covid ikon libur ra gelem libur. Akhire mek libur sedina. Dadi seminggu sing mawane ping pindho malih ping pisan. Mari kuwi panggah ya aku ngecamne kopi ya dhuwit-dhuwitku dhewe poh Amul Husni tenan. Mari kuwi aku ngaji ya dintai ae. Guse kok wis ngerti surga ae. Kene ngomong ning neraka Guse kok ngerti neraka ae. Padahal rupane cacah jan kok neraka kabeh pas kuwi. Mbiyen. Lah, iki balik ning Kanjeng Nabi niku wau. Kanjeng Nabi niku dadi latar belakang Isra Mi'raj niku salah satu bentuk tasliyah, bentuk hiburan untuk Rasulullah. Jadi Kanjeng Nabi mbiyen susah pada waktu itu sebelum Isra Mi'raj itu susah banget. Tahun niku Kanjeng Nabi dijuluki Amul Husni. Tahun ini lho. Tahunnya dijuluki Amul Husni, tahun kesedihan. Nyapa Gus kok diarani tahun kesedihan? Pada waktu itu Rasulullah sak sampune ditinggal sedo istrinipun, paring asma Sayyidah Khadijah. Sayyidah Khadijah ki wah, istri sing istimewa banget. Sholihah. Solihae tenanan, lahir batin. Wis solihah gemati kalih Kanjeng Nabi, membantu perjuangannya Rasulullah, mari ku ya bisnis. Bisnis apa? Nek lanang bisnismen, nek wedok bisnis apa? Bisnis Wonder Woman, nek bahasane wong Arab iki, bahasane ibu-ibu ning Arab iki Wonder Woman. Nggih, jos tenan. Sayyidah Khadijah niku bantu perjuangan Kanjeng Nabi. Ora kaya jenengan ora patek bantu mah goleki ae. Bingungi karo nyeneni ae. Ya ora, sing tukang nyeneni bojone wonge teko apa ora? Lingguhe ning di Pangasor Pelem. Pangasor Pelem. Lah. Wong ngesor son, tak iso ngesor panggung. Lah, kuwi. Paling wonge sing nyawang aku karo ngowoh-ngowohi lho. Lah. Jadi Kanjeng Nabi mari susah, garwane Sayyidah Khadijah yang membantu dakwahnya Rasulullah yang sangat cinta terhadap Rasulullah. Sing gemati bahkan ya sugih barang, dadi ora trimano gati, sugih, gemati, bantu perjuangane, ninggal. Susah no mboten, ditinggal tiyang sing ditresnani susah no mboten. Susah. Susah erong mari paman yang membantu perjuangan Rasulullah. Paring asma Abu Thalib. Niki sebagai paman istimewane Kanjeng Nabi ninggal pisan. Paman paring asma Abu Thalib ninggal, setelah itu banyak ujiannya Rasulullah. Dakwahnya niki mulai ditolak, tertekan dari kaum Quraisy, kaum kafir Quraisy. Yang semakin menjadi-jadi, wis ngelok-ngelokne Kanjeng Nabi akeh, enek sing mitnah, sing jerene tukang sihir, sing apa sembarang kalir. Mari kuwi dakwahe ning tanah Thaif ya ditolak. Diantemi kerikil, diantemi watu, kotoran unta dan sebagainya. Ning kok ya wong ngendi kene? Gador ya ora usah nerokne wis Gus Idam gen koyo Kanjeng Nabi diantemi tletong engko saneke ngono saneke. Ya maksudnya ora kelase kene mek umat amatiran koyo ngene iki wis malah bahaya bahadur ning kene. Ndak. Dadi wis ngono kuwi garwane sing ditresnani ninggal, pamane ninggal, mari kuwi dakwahe karo kaum kafir Quraisy iki ditolak. Mari kuwi ning tanah Thaif ya dikonokne Kanjeng Nabi. Jadi dakwah ngeten iki wis mulih merempul Kanjeng Nabi. Nek kaya aku karo Cacah Hadri kan penak, mulih wis positif nggo berkat Pak. Wareg ngowah-ngowoh guyang-guyu ngono wis. Karek kadang kok nek Cacah sing kebacut ngene ya bandingne lawuh. Wah iki mang lawe ya lumayan diingi ngene wis ngono kuwi. Kuwi biyane Margono kuwi. Nah ora engko Margono Nawasu aja ngomong-ngomong to Gus ngono. Lah mila lho Gus terus napa hubungane karo uripe kula kali panjenengan sedaya niki napa to Gus? Nek memang latar belakang dari peristiwa Isra Mi'raj itu adalah salah satu bentuk tasliyah, bentuk hiburan untuk Rasulullah. Sing Kanjeng Nabi niku wong mamane susah kados mekaten niku napa? Terus hubungane napa? Sakniki jenengan sampai nih jenengan critakne niku hubungane napa, Gus? Hubungane panjenengan sedaya nalikane ceblok, nalikane jatuh, nalikane uripe abot, nalikane uripe angel,
jenengan kuwi mang aja malah ngedoh saka Gusti Allah. Jenengan aja malah purik, malah frustasi orang lakoni perintah Gusti Allah. Di balik kesusahan Rasulullah sampai tahun kuwi mang dijuluki Amul Husni, Kanjeng Nabi terus nglakoni perintah perintahipun Allah. Kapurih dakwah nggih dakwah, nyampekne napa mawon ingkang dipun sampaikan Allah nggih disampaikan dhateng umat Kanjeng Nabi. Terus padahal ujiannya bertubi-tubi. Tapi sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, inna ma'al usri sakwise kangelan bakale penak. Kanjeng Nabi mari kangelan ngoten niku Isra Mi'raj seneng banget Kanjeng Nabi. Iso cetuk nabi-nabi terdahulu, Masya Allah. Cetuk wis iso ngimami, iso ketemu, bahkan Kanjeng Nabi iki mang didudoi sembarang-barang. Ngerti dalam perjalanan Isra Mi'raj wah enek ngene, kalau enek wong nandur ngene iki. Enek wong nandur diluk moro-moro langsung wah iki wong sing ngene, wah enek wong ngene, enek wong ngene. Banyak peristiwa-peristiwa yang dilihat oleh Rasulullah dan banyak hikmah dari perjalanan Isra Mi'raj niku bungah Kanjeng Nabi. Lah kaya panjenengan ngoten niku. Nek panjenengan niku dilalah uripe umpamane ya Allah, iki utang kok gak lunas-lunas. Iki bojo kok mbethik, iki kok apa, panggah enek ae. Pun jajal, mumpung niki wulan sing mulya, monggo ngibadahi ditata malih. Zikire diuripne neh, diistiqomahne neh. Kadang niku kan tiyang niku ra sida hasil krana nalikane karo Gusti Allah diuji, wong kuwi mang malah atraksi. Leres napa mboten? Wong kuwi mang nalikane diuji padahal ujian kuwi mang iso uga nglebur dosa-dosane, iso uga tahapan wong kuwi mang arep dinggane derajate, tapi wong kuwi mang kadang malah atraksi. Biasane umpamane cah nom dilalah, cinta ditolak. Ora kok dukun bertindak, akhirnya malah atraksi. Wah, paling krana milih sing ayu kae, wah akhirnya raine dilepo. Nek wedakan kok meja karambol. Akhirnya malah ngerok ndek-ndek, gini ketok seksi. Emak-emak yang ngono diuji, mbuh diuji apa ngono dilalah malah atraksi, mamane nutup aurat malah buka aurat. Diuji apa neh, dilalah diuji duit, wah malah atraksi, menghalalkan segala cara. Diuji jabatan dhuwur malah semena-mena. Diuji napa? Lah niki sugih, melarat, kondisi apapun itu ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Dia kudu kuat. Tapi orang yang diuji ini bukan berarti orang yang disiksa oleh Allah. Idza ahabballahu abdan ibtalahu. Nalikane Gusti Allah iki tresna karo hambane, wong kuwi malah diuji karo Gusti Allah. Wa in sabara ijtabahu. Nek wong kuwi mang sabar, wong kuwi bakal dimulyakne Gusti Allah. Wa in sabara ibtalahu. Nek wong kuwi mang sabar, wong kuwi mang bakal dimulyakne Gusti Allah. Nek wa in radhiya istofahu. Nek wong kuwi mang ridho karo nek nakdir Gusti Allah, wong kuwi bakal dipilih dadi kekasihe Gusti Allah. Lah ngoten niku. Mulan rata-rata tiyang sing mulya-mulya mbiyen ya antemane berat, ujiane ya berat. Wali-wali mbiyen iki masyaallah perjalanan pada masanya itu lika-likune riyadhoi dan sebagainya niki ya berat-berat. Mila nek jenengan pengin jikok pelajaran salah satu dari bentuk latar belakang Isra Mi'raj niki wau, monggo ae dhewe sabare niki digedhekne. Sabare digedhekne, ridho akan apa pemberian Allah saat ini, posisi apapun kita nikmati. Taharraku bisabri, melangkahlah dengan penuh kesabaran. Ihtamilu bisolah, bertahanlah dengan doa-doa. Taqawu bil iman, kuatkanlah dengan penuh keyakinan. Insya Allah jenengan bakal diunggahne derajate. Amin Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi nek jiko buah hikmah dari latar belakang Isra Mi'raj, jenengan mulai kok kene tambah sabari. Nek jiko saking peristiwa perintah haji ne, kudune
acara ini bisa dikatakan berhasil ketika sepulang dari acara ini masjid kuwi tambah rame. Musola-musola surau-surau kecil tambah rame. Krana napa? Tasyakuran Isra Mi'raj niku wau ya tasyakuran iki lho. Entuk perintah salat niki lho. Di mana kita mendapatkan perintah ibadah, seorang hamba bisa langsung menghadap kepada Sang Penciptanya. Menjadi tiangnya agama ini nggih salat niku. Lah nek jenengan niki wau kok istiqomah nata salate insyaallah uripe enteng. Keranten dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa inna shalawatil khamsi tudhibud dzunub kama yudhibu ma'uddaron. Sak temene salat 5 wektu niki wau nglunturne dosa kaya dene banyu nglunturne bolot. Jajal cara jenengan sak wulan ora adus awake gambyo apa ora? Jajal sesuk wong gador niki sak wulan ora usah adus. Mari iki undangan becekan mangkato. Wingko mesti wong rewang enek sing mati. Keplepeken lekek. Ya ora. Wis enek tragedi wingko mestian. Sak wulan ora usah adus, mesti keplepeken. Lah mila jenengan nek pengen uripe ranggambyo kebeken dosa krana awake dhewe bendina kan gawe dosa awake dhewe. Mlaku sak mlaku lha melek sak melek jebret iki lho. Halah kaya jenengan sakniki apa melek iki bareng langsung wudu apa salat ngono kan ora. HP ku ndi to, Mang? Lah iki cek golek Gus Idam ning TikTok sik kaya kadang. Ya nek cek ndelok pengajian kadang wingko nek bareng yo nyetori, maido ngelokne, jek apa? Wis mbiarang kalir engko nek maksiat nyapo neh. Nah, kan ngoten niku kathah maksiat awake dhewe niku kathah. Lah mila nek pengin orang gambyok kaya wong sing sregep adus niku. Wong nek sregep adus awake enteng to. Lah niki jenengan salat to. Nek pengin uripe padang salat. Nek jenengan wis to duwite akeh kaya apa ora salat. Ku nek rayem. Nggih nyuwun sewu niki ora kok kene sok-sokan mboten. Jenengan duwe dhuwur jabatan grembel sampai klesreh teko lemah. Wis jabatan gelare akeh. Tapi gak salat, budrek ngelu karepe dhewe. Jenengan salat. Nek jenengan salat, insyaallah dosa-dosane panjenengan bakal luntur. Wong nek dosane luntur, kama yudhibu ma'uddaron. Kaya banyu sing nglunturne bolot-bolot. Kotoran-kotoran yang ada di tubuh kita akhirnya mlakune enteng. Uang nek renek bolote ya enteng, uang nek renek dosane ya enteng. Insyaallah nyapo-nyapo penak, mlakune tambah penak lan insyaallah umure lan uripe ya barokah. Mila, poin yang pertama tadi dari apa yang saya sampaikan, nek pancen acara bengi iki berhasil, aidin juga hikmah saking latar belakangi Isra Mi'raj. Sabare awake akan kehidupan ini tambah gede. Karena yakin inna ma'al usri yusra, sakwise kangelan bakale penak kaya Kanjeng Nabi niku wau. Terus nek pancen jiko hikmah dari perintah salat, kudune masjid dan surau-surau kecil iki mang tambah rame. Ora usah dadak ngenteni poso. Nek ngenteni maleman dan sebagainya mboten usah. Kadang kok nek poso ngono ya ora mesti rame, kadang ramene awalan tok ngono krana ge story, karo akhir-akhir mepet riyaya nek segone maleman kuwi biyane. Nek tengah-tengahe biyane rada sepi ngono ya. Rada sepi, kadang wis alasane sing nyapo, sing asam lambung, asam urat dan asam-asam yang lain. Pun wis suwi iki lek ngomong lumayan. Pokoke ya wis ngono kuwi, buahe Isra Mi'raj ya wis ngono kuwi. Wis awake dhewe ya muga-muga salate istiqomah. Awake dhewe kadang dot nyeng lho. Awake dhewe kan dot nyeng to. Kadang iki mah nek ra enek apa-apa rada susah ngono. Wah, ngibadahi jan istiqomah. Barang enek ngono lho. Beh. Rumangsa wis cukup ya to. Wah nek barang ra enek apa-apa ndonga mek nangis kok. Ya Allah jenengan kok tega ya Allah. Ngono tapi ya cik mending lah ngono kuwi. Wong cik ngono kuwi ya cik mending lah. Pancen karakter awake dhewe ya ngono kuwi, mara-mara nek butuh ngono lho. Aja meneh karo Gusti Allah, karo kancane ngono kuwi kok jenengan. Karo kancane kan ngono kuwi, mara-mara nek butuh ngono ae. Kudune dibalik, ding bahasane kudune dibalik. Aja meneh karo
Gusti Allah wong karo kancane, gusumene karo kancane, wong karo Gusti Allah yang ngono lah kudune ngono kuwi. Masyaallah, ya Allah muga-muga ide iki ndang tobat ya toh. Sing salate gampang dobel-dobel, gampang diklendran-klendrane ya toh. Terus awake dhewe iki yo piye yo? Sik awake dhewe kadang iki bobroke ngene awake dhewe iki. Nek enek apa-apa langsung masane Gusti Allah nguji ngono lho. Piye yo? Ya angel kadang awake dhewe iki. Bingung aku ya. Pokoknya yang paling penting jenengan ini iya karena butuh, iya karena stain. Jenengan ini saat durungin jaluk apa-apa ki ya adabe sing apik ya ngibadah sik. Ngibadah sik, mari kuwi lagi jaluk apa butuhe panjenengan. Dadi ora kok moro-moro jaluk butuhe jenengan apa ngoten. Tapi mugi-mugi nek tiyang galek niki insyaallah tiyang soleh solihah sedaya. Wong teng mriki pondok niku kan kathah to, nggih to? Nggih wonten Hidayatul Tholab, pondok tengah, pondok pundi wis kathah to mriki. Lah insyaallah garangane mboten enten. Wis mugi-mugi sedaya dadi wong mulya kabeh. Nggih, ngeten iki ya enek sing biasane hadir ning rutinan ST ngoten kathah. Oh, niki cilik niki hadir biasane. Oh, nek bapak-bapake sing ndi? Sing biasane ning ST mriku. Enten ya an. Dadi nek niki niku masyarakat gador. Nggih. Lah kok saged teng mriki? Wah menyusup. Lah daleme pundi jenengan? Gandosari. Nek nika sing mriko-mriko tiyang pundi mawon niku. Senin kula aturi teng griya kula. Mengke seragam putih kabeh ngono. Mangan-mangan bareng rejepan. Sing ngaos senes kula. Yai Lutfi Hakim saking Malang. Mantun niku Mbah Yezam Lirboyo rawuh insyaallah. Terus Gus Haji Ahmad Kafabihi, Gus Ahmad Lirboyo rawuh insyaallah. Terus yai lintu-lintunipun insyaallah nggih rawuh. Lah niki benjing Senin malam Selasa. Minggune kula tak olahraga riyin ngetril ngono lho. Heeh. Iya Isra Mi'raj ning gunung kuwi ya. Ngetril. Kali Pak Haji Mustofa niki. Pak Sabar iki ngetril apa ora iki Pak Sabar iki. Tapi jane pembukaane ngaji iki apa diganti ya saiki wisan. Apa ya panggah kuwi ae. Mpane kadang kaya isin ngono ya. Isin ora lho jane. Apa disawang wong isin ora ngene. Jeng kita sambut ngono iki. Ora isin ya. Ya maksudnya nek wis lekas duwe isin kok diganti ngono. Aku ya mek manut konsumen iki lho. Manut jenengan kuwi. Pak Sabar ya oke niki. Kok panggah bangune ya tambah sugih ketoke. Omahe Pak Sabar iki lho, ngarep pondok niku lho, griyane ngertos jenengan. Bakul bakso. Oh, baksone laris, nanti tumbas jenengan. Niku dagingnya impor, Bu, keng Australia. Baksone Pak Sabar iki dagingnya impor keng Australia. Kanguru, mboten sapi, kanguru. Unta. Dadi nek kula umrohne nyangking sitok tak wene Pak Sabar, unta kon mbleh tinggi bakso. Engko jenengan ngono ya percaya. Heeh. Ya jal nakoni wong-wong sik nika lho. Sing teng Jawi-Jawi, ya Allah iki wong ikhlas galek iki koyo ngene ya karo pengajian. Nah. Pundi? Niki kono. Ngendi Pak Wahid? Di Mas Yana. Sing wong ket mang di Mas Yana. Niki santri. Santri pondok pundi? Pondok tengah. Pondok tengah. Sing omahe wadah enten santri. Pundi? Sumatera. Sumaterane pundi? Oh, Palembang adoh lho kuwi. Lampung. Jambi. Jambi karo Palembang jauh mana, Cik? Cik. Jambi sama Palembang jauh mana? Jambi ya? Ada yang Jambi. Asli dari sana apa orang tuanya? Kalau mudik ke Jambi? Coba santri sing Jambi apa Palembang kuwi. Wah iki ampuh lho ngene iki. Kuwangen lho karo wong tuane. Iya, enggak apa-apa. Duduk aja kalau malu, duduk aja. Ya nanti ya.
Ya, duduk sama Margono dulu ke belakang. Mas siapa ini? Sing biasanya kayak tak sangoni toh. Duduk sama Mbah Margono dulu. Kono no. Gekno kopi no. Nggih, sama AA Gono. Akang Gono. Kesigok. Gak ono dalan, Pak, gak ono dalan. Gak ono dalan. No, diupenin sik no. Nak nakoni mbak-mbak santri. Pondok Tengah. No, adikmu no. Sik, kedap nggih, Mbak. Miki sampun. Nggih mriko no, ken lingguh sandingmu mesakne. Ndang kok lingguhno kono lho. Sandingmu kono. Wis to, mesakne. Pak, njen kan Pak Haji Habib kan minggah sandingi Margono. Mboten mesakne Pak mengke wel-welan nggih. No, sanding son kono lho. Mepet. Kudu mepet. Nyen ambung Mas, Margono diambung. Piye mang aku ra ditukokne bakso mari salat Jumat kuwi dendam ngene malian. Lowe akhirnya aku ngaji ning Blitar Cik. Lah udan deres. Ra ditukokne bakso karo Margono mah dikon ngindos ese. Beh, budrek aku. Ayo no. Lah wis dipeluk. Niku Margono salim Mas. Nah, diopeni. Jajanmu weh nono kabeh. Weh. Margono. Uripe malih manfaat Margono bene. Nggih. Mbak Santri, mana tadi? Jambi apa Palembang? Ya dua-duanya ya, Pak, enggak apa-apa. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Poh bareng-bareng. Ini yang Jambi mana yang Jambi? Yang Jambi namanya siapa? Ika. Nganu mic-nya mepet, Mbak. Yang Jambi namanya siapa? Mic-nya mepet. Ika. Yang Palembang namanya siapa? Ulfa. Wah, niki umurnya pinten? Umur. Mic-nya mepet. Umur 20 tahun. 20 tahun Jambi, Ika. Niki wau 22. Ulfa 22. Mondok di pondok pundi? Hidayatul Tulab Pondok Tengah. Nganu, Yai Bahaudin. Nggih. Oh nggih. Sudah berapa tahun sing Ika? Mondok di Hidayatul Tulab berapa tahun? Sami niki mlebete sareng. Sudah berapa tahun? 3 tahun. 3 tahun. Lah kok bisa mondok di sini? Apa orang tua itu alumni Pondok Tengah? Ngapunten Mbak, mike jangan dibuang-buang, nganu bengung. Lah gitu aja. Kok bisa mondok di sini gimana? Ceritanya kok iso mondok ning kene piye? Sing disawang aja video tron Gus Ikdam ae. Mike iki pepetno ngene, kok iso mondok di Hidayatul Tholab itu atau orang tuanya, apa keluarganya, alumni, apa tetangganya? Gimana ceritane? Panggilan takdir. Panggilan takdir. Enggak, sing Ulfa ya jajal. Ulfa, mike ceklen ya, Pak. Lah mepet ya. Ketoke Ika bingung. Pak, kok iso jenengan Palembang? Nggih. Asli kelahiran Palembang. Nggih. Kok iso mondok di sini itu loh? Maksudnya apa tahu ngapunten, apa tahu dari sosmed, apa keluarga? Lah piye? Niku tanggine kula niku Mbah Yai niku tepang kalih Yai Baha. Nggih. Terus mondoke di pondok teng mriku. Pondokne teng mriki. Berarti jenengan mondok teng mriki mulai tamat SMP. Boten. Umur 20 tahun. 19. Lah itu sekolah tamat apa sekolah itu? SMA. Tamat SMA. Mondok di sini. Nggih. Sekarang sudah selesai. Alfiah sudah selesai. Alhamdulillah sampun. Riyen teng Ploso, Gus. Ploso Induk. Nggih. Ploso Induk terus pindah mriki. Nggih. Di Ploso berapa tahun? 8 tahun. Loh. Kuwi umur piro berarti ning Ploso? Mantan SD. Mari SD mondok. Nggih. Ada toko Palembang. Nggih. Oh, pulang setahun berapa kali? Setahun pindah. Setahun pindah. Nggih. Anak keberapa kamu? Pertama. Anak pertama. Orang tua di Palembang. Nggih. Tirakat tenan iki. Muni pengen dadi apa, Fa? Sampean, Fa? Kados ning Nila.
Wah, pengen dadi kaya ning Nila. Dol iki lho enek calon iki lho, Dol. Heeh. Sekarang kamu tahfidz di Yai Baha. Pangestune. Amin amin amin. Wah, istimewa istimewa. Berarti di Ploso 8 tahun. Nggih. Di Ploso 8 tahun di Yai Baha 3. Piro wi? 11 tahun mondok lho. Iki sing cedhek pondok malah kowa-kowa. Ya Allah, Palembang lho. Ya Allah, Masya Allah. Terus niki ngeten niki duwe rencana pengen mulih ning Palembang ngoten mboten? Mboten. Krasan teng mriki, Gus. Oh, kasal teng mriki. Nggih. Oh, wis khidmah mengke khidmah. Pomo oleh bojo ya panggah khidmah ning pondok mawon, gen tambah barokah. Ya Allah, luar biasa. Adike pinten jenengan? 3. 3. Nggih. Masya Allah. Kaya ngono lho wong golek ngilmu. Mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Wong ini digendaki kali Gusti Allah dados piantun ingkang sae. Niki orang niku badhe dikei kepahaman ilmu agama. Tondo-tondone wong ini arep paham ilmu agama, wong kuwi gelem ngaji. Salah setunggalipun gini ku wau gelem mondok, gelem madrasah. 11 tahun lho, istimewa Masya Allah, luar biasa. Luar biasa, mungkin kita dadi wong mulya jenengan. Amin, amin. Tiang sepah nggih nate mriki ngoten niku. Nate. Oh, setahun pindah niku wau. Mboten mesti. Mboten Mas mesti. pas wisuda mawon. Bangun nek kangen karo wong tua piye to, Pak? Telepon. Oh, peh aku mbiyen ra marem, aku mbiyen mondok ning Ploso mulih seminggu pisan peh, tapi tak omongne diterokne bocah mbok. Ben Kemis sih aku mulih pengen mulih ngono ayaan. Ben Kemis sak nggih mesti wangsul kula sampai keamanane nesu iki cah Blitar iki panggah mulih iki ngono peh. Ya piye kene anak ragil kok. Ragil aku panggah kelingan ibuku wae ngono. Mumet kok kok iso ya ngene iki. Iki Jambi ini juga enggak pernah pulang kamu, Kak? Mboten. Setahun berapa kali kamu pulang? Sepindah. Sepindah, Masya Allah. Famayurid ayyahdiyahu yasroh sodroh lil Islam. Tiang niku nek dikehendaki pikantuk petunjuk saking Allah Subhanahu wa taala, wong kuwi mang dikei yasroh sodroh lil Islam. Atine niku lembar untuk memahami, untuk memeluk agama Islam. Ki contone kados santri-santri ngeten iki. Omahe adoh sampai gak kangen ngomah. Sampai demen ngaji, bahkan sampai kaya Ulfa mang ditakoni wis mondok 11 tahun lho ning Ploso, terus teng Hidayatul Thulab pondok tengah niki wau tambah 3 tahun 11 tahun to. Niki lho jerene sampai kerasan teng mriki, Masya Allah, seneng saking seneng ngaji, Masya Allah. Mulakno wis muga-muga nular. Muga-muga anakku sok ya gelem mondok. Terus tapi jenengan nek dadi santri ngene iki tenan lho, wis panggah manut kiai, nderek kiai aja atraksi lho, Pak ya. Aja atraksi tenan wis ora usah ngurus wong-wong sing tukang senam-senam iki ora usah kok kanca bene. Sak pola-polane wong-wong iki. Ya mesti wong-wong iki tapi senam ya senam ning aja ngapret-ngapret ngono lho. Wong-wong kuwi. Budrek kadang nek polane ra karu-karuan ngono ya. Jadi jenengan sakniki tahfidz. Derek dalem, khidmah derek dalem. Nggih, nderek dalem. Derek punyai. Nggih. Oh, nggih sae. Sabatul ilmi bil mudzakarah. Melekatnya ilmu itu dengan mengulang-ulangi ilmu, murojaah, ditakrorne. Wa barakatuhu bil khidmah. Nek jenengan pengen ilmu imang barokah khidmah. Jangan bagian ning dapur, apa cuci-cuci apa-apa. Bagian apa? Sedanten. Jos. Loh itu istimewa itu. Loh, itu bukan perbudakan. Jenengan nek ro santri karo kiyaine dikongkon nyapu, nyupiri, nyapu, ngumbah. Loh, itu khidmah. Khidmah karo ahli ilmu. Loh, yarfa'illahu ladina amanu minkum waladina utul ilma darajat. Wong Gusti Allah niku lho wong sing duwe ilmu niku lho diunggahne derajate esuk. Lah apa nek barono enek santri ngladeni bunyaine, kiyaine itu bukan perbudakan. Nek iso jenengan duwe anak, nek wayah mondok pasrahno kiyaine kon ngongkon. Lho kula iso kaya ngene iki nggih. Kula iso kaya ngeten iki krana kula riyin mari mondok niku dereng mari mondok kula. Kula niku tau nyupir, nderekne kiai kula. Putra-putrane guru-guru kula. Sakniki ngeten iki. Mboten namung disupiri sakniki, kula ning ndi dikawal kula. Dan bukan permintaan saya. Ya memang enek wong sing sir ngawal kula, mboten krana kula njaluk. Ya genaman saka mak-mak lho. Lha tenanan niku. Lha niku man khodama khudima. Sapa wonge sing ngladeni bakal diladeni. Tapi sing paling penting ya sing jenengan ladeni wong sing duwe ilmu niku wau.
Man khodama kutima. Sakniki ya diladeni. Kula riyen ngegekne kopi guru kula, sakniki ya digekne kopi. Ben bengi kula diopeni wong. Ben bengi kula diopeni ngeten iki ora njaluk ya digekne kopi. Nggih napa mboten? Kula niku biyen meh ben bengi, ya ora meh, ben bengi kula niku dimasakne barang-barang. Wong wis tak omongi sing biasa ae, Pak, sederhana mawon, tapi panggah. Lha itu bukan perbudakan. Wa barakatuhu bil hikmah wa naf'uhu biridho syekh. Ulfa sapa imang? Ika nek pengen ilmune manfaat, piye carane gurune panjenengan guyu, mesem. Jenengan akhlake kudu sae terus. Wis ngomongin santri duwawa. Karena aku mbiyen ya santri. Pokoke josis terbaik, top terbaik. Ngene. Krana omahe adoh. Ngene. Iki cah loro iki omahe sing adoh loro iki ya. Sing wis ngene, Pak. Iki engko nggih syukuran santri wedok iki kabeh, nggih syukuran santri wedok iki kabeh 2 juta. Matur suwun alhamdulillah. 2 juta kuwi enek kok keluargane Mbah Waras. Oh, Mbah Waras Pak Lurah to? Enggak tau loro. Bar kuwi fungsiden. Pertasop Gador fungsiden. Terus Warkop Jegrik Pertasop Gador Ibu Saringah. Nah, terus nggih cah loro iki. Dwi Sayur, Bu Dwi Sayur. Iki Mbak Ika karo Ulfa iki. Nek sangune iki engko nggih kuwi piye bareng-bareng piye lah. Sembah nuwun. 2 juta apa nggih tuku kudung bareng apa sak sirmu lah. Lho iki mang wis enek isine apa, Pak? Karo nggih pancingane. Ulfai dikeki sarung sok wehno bojomu. Sembah nuwun, Gus. Kan nek nggih kenang-kenangan iki biyen wah ngaji karo Gus Idam. Anu Mas ngono. Langsung nggih sarung nggih aku wah duwe anak ganteng kok. Sepurane nggih, Pak, kalih sinten Ika, sepunten nggih nek enten salahe. Kula nyantungane. Dungane santri manti banget. Masyaallah, alhamdulillah enek wong-wong adoh. Nggih pun miki diwangsulne ngapunten nggih, wis ora usah dibedheki apa-apa malah mesakne isin. Cah pondok isin biyane. Tapi istimewa, ya Allah. Aku mah ngarep ngomong apa ya? Wis ngono kuwi lho. Wong adoh-adoh, pancen wong luar Jawa iki mondok ning Jawa iki idola, iya to? Pak. Wong luar Jawa mondok ning Jawa idola. Lah iki wong Jawa iki kudu demen ngaji tenan lho. Aja ngisin-isin aja sampe mblendes lho dhewe. Beh isin tenan lho. Lho, iki kan kula ning Lampung barang karo Kaji Mustofa niki. Ning mriko niku wong nek mondok ning Jawa jan idola. Jawa niku idola banget. Lah iki dadi wong Jawa aja sampe gak njawani, ngoten lho nggih. Ya sak mendu-mendune awake dhewe iki ya cedhek kiai lah minimal ngono kuwi ae. Cedhek kiai rada jelas, minimal ngerti, wah iki infone bulan iki kudu nyapo, ngono ngerti ngono wis apik lah. Pun. Sing omahe adoh neh saka mriki pundi? Sing omahe adoh. Kok iso terang koyo ngene ya? Jos. Orang lho, Cik. Terang pol lho. Oh, wadang kok ya. Sampai kelambine garing neh ya. Pokok ora sampai metu anu srengenge ngene aman. Bahaya Badur. Adik ngono aman. Gak ono jajan. Haji, adik ngono kasih jajan sih. Wong sudah, Mbah. Oh sampun, wong nggih. Weh, kok kei rokok barang no. Weh, kok kei pipa. Masa, masa Allah. Aring tenan. Ngono kan ra celuk-celuk aku to, Ji. Ngono carane ngono ki lho, Ji, carane, Ji. Dilingguhne karo Margono. Saiki wis ngerti keahliane karo Mae Margono ya kuwi dadi pawang ngene-ngene iki. Heeh, wis kuwi malih temu neh iki pisan. Poin. Di jajal sing rumahnya jauh dari sini Gador. Kayak cah pondok apa cah apa kayak? Yang sana ya, Ci. Ning peteng-peteng ning iki Tegalan iki lho. Gen seneng wong-wong. Wis wengi apa iki? Mulai apa ora? Oh. Seneng ya Bu Im ya, seneng. Kamu pundi, Gus? Daerah kono nek kuwi sing lambine Madura iki.
Klaten iki mana? Ya wis kuwi klambine Madura iki, Sakera. Ah, mari kuwi engko munjungan kok. Cek nyun sewu nggih Mas Wauji niku dilunglungne mike. Sabar, jamaah sabar tenang. Wis ngene iki ae ding ngurip-ngurip bulan Rajab ngene iki. Yo ngaji yo jagongan. Kula iki tau yo ngetril liwat kene tau ya Cik Aidi ya. Sujakno wong ora roh jadone dindek mah diudani repot. Alhamdulillah pondok-pondok sepuh tasik kathah sing pondok isi istimewa. Kudu dijogo bareng-bareng. Salam Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten jenengan Pak? Kula Taufa Gus. Daleme pundi? Kula saking Klaten Jawa Tengah. Lah terus nyambut damel Tenggalek. Mboten Gus, Bojone? kula mboten, kula ngaos kalih sambi pados rejeki niki wau kula sadean sate Gus. Sate napa lho Pak? Sate ayam. Pundi enteke? Dalem Kelas. tesih gangsal Gus. 5 tusuk. 5 amit Gus. Lima. 5 bungkus Gus. 5 bungkus. Nggih, Gus. Sak bungkusnya pinten regine? Regine 11.000, kula setoran kalih juragane kula 7.000 Gus. Berarti badi 3.000 per Nggih, bungkus. Gus. Nggih, dalu niki kula tuku 500.000 5 bungkus. Alhamdulillah. Ber. Alhamdulillah. Nggih, sing nggih dhuwitku dhewe 500.000 engko dhuwite sedekah iki engko tak tambahi engko. Matur suwun sanget. Nggih, Gus. namine sinten wau? Kula Taufa Gus, Mustofa. Wah, lah iki padha karo kancaku kentel iki no. Mustofa Suwondo Al-Hajj. Nggih Gus. Super Kiron. Mustofa sinten jenengan? Kula Mustofa tok Gus. Oh Mustofa. Nggih. Ngetril ngian. Wong mboten. Pak Mustofa jenengan budal kok Klaten kapan ngono iki? Kula wau jam 1:30 siang Gus. 1:30 numpak Nite tumut juragane Gus. tumut juragane. Nggih. Juragane numpak mobil. Nggih Gus. Oh bareng-bareng ngoten. Nggih sareng-sareng. Tiang pinten ngoten niku? Kula wau sedaya tiang siji lho piro ya? 10. 6 Gus. Wong 6. Nggih Gus. Wong nggih sak mobil, mari kuwi nggo dagangan niku wau karek 5, jatahin jenengan arek 5. Nggih Gus. Wes alhamdulillah mari kuwi berarti balik Klaten. Nggih wangsul Klaten Gus. Siap. Nggih. Pak Mustofa, paling jauh ngetutne kula kalih dodolan teng pundi? Nggih wingi ten riyen ten Ngronggot, Ronggot ndi ya? Nganjuk napa? Nganjuk. Nggih terus ten pundi? Pule kok pule pundi Gus? Trenggalek sing gunungan nih kok Gus. Oh, oke, siap. Ngeten Pak Mustofa niki karena wis teletik karo tak ijazahi. Ijazahe ora amalan, niat ae penak. Jenengan senajan saiki cek karyawan, yo gen uripe tambah berkembang. Pokoke nek dodolan ngeten iki mboten usah niati dodolan sik. Niat pertama ngaji sik. Nggih Gus. Semua bakul-bakul niku nek gelem niat ngaji, baru kuwi masalah dunyane niku wis penting diusahakne sak cukupe. Insyaallah mungkin malah dicukupi karo Gusti Allah. Amin nggih Gus. Nah, pun niku jenengan wau sing saking kula 500.000. Nggih Gus. Jenengan nek iso sholawatan kok tak tambahi. Salat nariyah iso apa ora? Insyaallah Gus. Coba yo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadainil azim tanhalu bihil qadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqada bihil hawaiju wa tunalu bihi raqaibu wa kusnul kawatimi wa yustasaqal ghamammu biwajihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli
wa nafasin bi'adadi kulli malumillah. Nek nabuhi iso kaya wayang. Kluntang-kluntung pancen yo megelne tenan. Cahadra iki lho nganyelne tenan. Kluntang-kluntung aku mang sampe mikir iki jane wayang apa hadroh iki aku yo. Paling nyesuwekne suarane Mas Mustofa wi mang ya. Heeh, modele nadane iki nada wi apa to wi mang nadamu iki? Kulino ngrungokne apa to, Pak? Jenengan, Pak? Kula riyen Basike apa? Kula riyen seneng ningali wayang kalih mbayok, Gus. Wow, lah kuwi lho. Siap. Jenengan pun nikah? Kula alhamdulillah sampun, Gus. Anake pira? Larene kalih, Gus. Arene kalih. Nggih. Maksudnya piye? Kalih. Lah iya anake kalih. Nggih. Lah nyapa wong-wong guyu nyapa? Oh lah iya. Anake kalih to? Nggih. Lanang wedok. Estri sedaya. Estri sedaya. Oke, siap. Ngene Mas Mustofa, pengen tambah rezekine lancar mboten? Pengen, Gus. Sholawat Maria sing jenengan waca niku wau ben bar salat istiqomah wacanen ping 41. Nggih, Gus. Lho Gus, misal kesuwen wis karo aktivitas ora apa-apa. Mari salat, istiqomah maca ping 41. Insyaallah nanti akan ada perubahan hidup yang lebih luar biasa. Amin, nggih, Gus. Istiqomah, ora usah diarep-arep tapi wah kok urung berubah. Ora usah diarep-arep, penting dilakoni. Istiqomah, al istiqomah tajlibul karomah. Istiqomah akan menarik keistimewaan dalam hidup panjenengan. Nggih, Gus. Nah, niki jenengan gen semangat tambah istiqomah. Tak sangoni kok tiang-tiang sing kula wacakne niku wau. Tak sangoni 1 juta. Alhamdulillah, matur suwun, Gus. Wau kan keng kula 500 ber. Nggih. Heeh, nuku satene kuwi. Aja dipangan sik, sadurunge aku ngontrol. Mau dipuangan karo Cacah. Aku yo pengen ngecek kok. Nyeri otot. Kok adik Margono kayak ono sitok kan kabeh 5 to bungkusane. Kayak ono sitok aku 4. Iki 1 juta, mari kuwi entuk Paramek nyeri otot. Iki kok ngendi iki? Fungidem obat jamur. Ya tak sangka kene sikile jamuran. Heeh. Minyak telon. Iki nggih anake jenengan, bojone jenengan ketoke pengen meteng meh iki. Nggih. Bumbu ayam goreng. Alih payung. Suwi-suwi dampar kaya toko iki. Heeh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Bojone gen marem gak ono iki lho, Pak. Apa udung iki lho. Nggih. Kae dhuwit 1 juta. Amalno ping 41 Pak Mustofa. Insyaallah ora suwi iso dadi kaya Mustofa Suwondo iki lho. Juragan Amin. bisnis. Amin, Gus. Nggih. Wah, Pak Sigul hadir lagi. Iki Pak Sigul dikeki 200.000 Pak Sigul. Iki wong tulus kok. Pak, oi. Lho. Damel jenengan. Cair. Wah. Nggih, monggo. Pak Sigul. Pun, ngapunten pun ngoten mawon nggih. Nggih, Gus. Nggih, ngapunten ingkang Matur kathah. suwun, Gus. Sami-sami, salam teng rombongan, bolo-bolo. Nggih, Gus. Nggih. Liyane ora usah meri, wis ngono rezekine wong dhewe-dhewe ya. Sing bejo ya sing melok sedekah iki bejo. Nggih. Matur suwun, Gus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing omahe nggih miki njen wangsulne Mas Pauji niku. Bagus niku. Lah. Niki satene sekalian mriki napa? Oh nggih, diwehne Pauji niku. Guling lho, Ci. Aja lesere ra usah no, Ci. Nyapa? Leser wi larang kok wi. Nganu lho. Ya tenang, sapa adik ngono iki lali ya. Jenenge. Selamat, sik Pak Ahmad, santai. Sing omahe munjungan apa enek ngeten iki? Wah, lari pondok. Sing maksudnya jamaah. Jamaah omahe munjungan enek ora? Munjungan biasane akeh lho, ST. Pundi? Ra enek, Ci. Niku wonten, Gus. Karanggandu. Karanggandu mana? Watu Limo, jauh ya? Wow, pengajian kemarin Karanggandu. Niki lare alit niki. Oh ya wis kuwi ae wis.
Karanggandu, anak kecil iki poh iki wis malahi calon kiai paling. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Habib Ubaidillah Syakur. Habib Ubaidillah Asyakur. Panggilannya Habib. Habib apa? Ubaid apa? Asyakur? Habib. Habib. Habib kelas berapa Habib? Gangsal Gus. MI apa SD? MI. MI. Habib anak keberapa? Setunggal. Habib bin siapa? Bin Solehan. Bin Solehan. Anak ke pertama ya? Anak pertama punya adik. Nggih. Punya adik. Adiknya berapa tadi? Setunggal. Setunggal. Berarti tunggali loro. Nggih. Habib pengen dados nopo cita-citane? Kiai. Wah. Teng nopo kok pengen jadi kiai? Terinspirasi dari ayahnya atau kakeknya atau tokoh-tokoh di daerahnya? Ya dari Guseno. Lah Guse urung kiai kok niki. Kulo dereng kiai, kulo jek Gus iki. Nopo kok pengen jadi kiai nopo? Bib. Menyebarkan ilmu. Wah, nasrul ilmi. Masya Allah, luar biasa. Kalau ayah aktivitasnya apa ayah? Kerja Gus. Kerjanya apa? Pabrik. Pabrik. Jenengan Watu Limo rumahnya. Nggih, Karanggandu. Karanggandu. Waktu Gus Ikdam ngaji kemarin. Nggih. Nggih mriku. Nggih. Lurahe wedok niku, Bu Lurah. Nggih. Oh, nggih. Habib lah sekarang ngaji mboten teng griya? Nggih, ngaji. TPQ. Nggih. Dinia. Nggih. Alhamdulillah. Qur'ane juz pinten? Quran. Gangsal 12. Wis lumayan. Siap. Ya nek pengen dadi kiai sok mari SD mondok nek wani. Mondok atau yo minimal engko nek panjen rung wani yo mari SMP lah. Mondok ngoten. Bib, kamu sholawatan atau qosidahan ada yang hafal enggak, Bib? Selawatan apa lho, Gus? Napa sholawat napa iki? Busra. Apa? Apa? Sholawat apa? Apa qosidahan? Alamate anak soleh, apa sifate murid, apa nih to? Sing apal apa? Turi putih, apa Bib? Gendiringi hadrah iki lho. Ya Bib. Allahumma sholli wa sallim. Masya Allah. Allahumma sholli alaihi. Ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi Nabi Muhammad sifat-sifatnya pun boten wonten cacat-cacate sae akhlake lan martabate tiyang kang muji terang repote
luar biasa Mas Habib. Iki nganu ya, cara swalane dipoles titik ngono kedepane wis ses tenan iki. Just jis. Istimewa. Ada anak Hadroh ST ini yang di-fan oleh Mas Habib ada enggak? Ada. Siapa? Mas Danu, Mas Badal, kale Margono. Wah, Margono kok ya katut ya. Lah ya macam-macam tumbuhan nih Margono. Kok ya katut Margono iki. Aduh. Apik tapi suaranya sampean apik. Iku kudu ditoto terus, Mas. Nggih. Aja sampai merokok. Ora oleh, lah nek aku suaraku elek oleh. Elek kok aku suarane elek. Lah jenengan aja ngerokok sing beneh kalih tiyang sepuh. Ya sapa ngerti malah engko luweh sukses daripada fan-fan sing kok fan, daripada Danu, daripada Badol, daripada Margono iso luweh mulya. Amin. Sing paling penting ngaji, nggih. Ngaji kalih tiyang sepah akhlake sing sae. Nggih. Pun insyaallah mulya donya akhirat. Nggih. Amin. Nggih. Salate nggih istiqomah. Sudah sunat? Nggih. Dereng. Waduh. Masih tumpul saudara. Oke. Ini ndang sunat to, sunat. Ngenteni apa? Mboten ngertos niki. Mboten ngertos piye. Oke. Engko ndang tangan. Iki nggih modal sunat. Sangoni karo Gus Idam. Tapi uangnya teman-teman ini tadi yang dibacakan di awal tadi lali ya uji loro telu papat lima enam pitu 800.000. Matur suwun Gus. Nggih sami-sami iki lho bocah cilik apik masyaallah. Nggih kalih sarung. Kalih peralatan fungidem ada payung. Nggih matur suwun Gus. Ada minyak, obat gatel. Aku bening galeki pusing mesti enek obat gatel ya. Enek wis negara galeki. Ora apa-apa, los tapi dhewe. Alhamdulillah. Kula pangestune nggih, Bib, dongakno Gus Idam sehat. Nggih. Kali bolo-bolo hadroh ini dongakne terus manfaat. Nggih. Ngapunten, pernah ke markas ST? Dereng Gus. Enggak usah adoh-adoh, cik cilik ora usah. Jauh kok, jauh. Nggih. Niki berarti pertama kali, kedua kali ndik wingi ngaji teng mriku kalih niki. Ngaji kalih Gus Idam. 3. Oh, 3 teng pundi sing sitoke? 360. Pantai. Wo pantai. Wo kalih Super Kiron. Nggih. Riyen. Oh nggih. Sip 360 tak kira kamera. Ya ngene jenenge wong katrok iki ngene iki Pak, kok wis sepurane. Mohon maaf ya Bib, mohon maaf. Oke. Wah kayak bapak ayahmu to niku. Wes nek sapa iki Mang? Sapa Bib? Kambi putih sapa? Mboten ngertos. Kok ya ngangkat hadiahmu ngene ya An. Beh, kuwi ya supporter ya An. Iya Gus, supporter Gus. Oh, dari Watu Limo juga? Bukan dari Malasan. Malasan itu mana? Durenan. Kok celak mriki? Iji. Nggih. Malasan Durenan. Siap Bapak. Kawula kerja wonten Gador nggih. Oh, siap. Nggih. Iji, sembah nuwun Gus, patunanipun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngono tok. Nggih. Beb, pun ngoten nggih, doakan untuk masyarakat Gador, Beb. Mugi-mugi desa Gador dados desa sing pripun, Durenan dados dongakne njajal. Calon kiai ayo doano. Mugi-mugi Gador ngono ya. Ayo Beb. Gak apa-apa gen kendel. Ayo Beb, bismillah. Mugi-mugi. Ayo. Mugi-mugi Gador rakyatnya sehat-sehat terus. Amin. Terus? Nyapa, Beb? Pon? Rezekinya lancar. Amin. Apa? Lurahnya bangga sehat. Amin. Pancen Pak Waras kok. Iya. Terus. Ampun Gus niku mah. Nggih, ngapunten nggih, Beb. Salam keluarga nggih. Ngaji sing mempeng. Al Habib. Siapa tadi namanya Habib? Ubaidillah Asyakur. Nggih, Habib Ubaid. Nggih, pun ngoten mawon, Beb. Nggih. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki wau wis banyak hikmah niku wau. Hikmah dari seorang santri yang rumahnya Jambi sama
Palembang bertahun-tahun mondok, ana sing dodolan sabar. Sing distorni 7.000, badine 3.000, ana sing niki wau Habib suarane apik, urung sunat. Wis ngono kuwi. Ya sak maksud iki ya pelajaran lho, ya ngaji lho kuwi. Niki kula kalih ngumumne, sesuk isuk kok sesuk isuk, sore paling bakda zuhur. Niki sing pengen derek. Tim hadroh iki ora ngerti to iki. Tim hadroh iki dadak iki. Jadi sesuk tim hadroh wajib ikut semua, yang enggak ikut disanksi. Maca Yasin ping 70. Wah Haji Mustofa Pak Haji Habib kudu melok ya niki. Tapi nek masyarakat mriki galek niki tebih mboten usah mboten napa-napa. Dadi benjing sonten teng griya kula teng Sorsengon niki sing pengin derek namung umumne mawon nggih. Besok Sabtu 10 Januari 2025 niki untuk seluruh sing hobi-hobi numpak motor ngoten lho. Numpak motor reading kula pengen reading sesuk sore niki sing pengen melok reading tapi tertib nggih helm nggih sarungan oleh. Lah reading bareng Gus Idam, lapangan Sorsengon jam 13 WIB. 13 WIB. Lah malamnya nanti ada hiburan niku lho. Den Basito sing tau ning griya kula nyanyi karo selawatan nika, reggae kae kalih Banana Street Beat. Dan Banana Street Beat malamnya. Kalau paginya kan kula ngetrail kalih Pak Haji Mustofa, kalih Pak Haji Habib niki ngetrail. Paginya Baksos. Paginya terus itu Mahisa, terus Senene kula. Lah niki nek ibu-ibu niki dugi Senene mawon mboten napa-napa. Maksudnya arek-arek enom iki lho nek pengen reading karo aku mubeng-mubeng Blitar di Diluk mboten napa-napa. Besok sore nggih. Besok sore bar beduk. Hadroh wajib melok kabeh diabsen sesuk. Nggih. Pun sareng-sareng nggo ID maca salat nariyah nggih, nggo bareng-bareng nggih. Maca salat nariyah sing semangat, engko rezekine gen lancar, ngibadahe lancar, mantun niku mengke maca sholawat asil. Gen didohne saka fitnah, saka musibah lan balak, saka namimah dan dijauhkan dari mara bahaya, terus kemudian membaca tasbih agar kita semua dirahmati oleh Allah, kemudian membaca doa sapu jagat agar diberi kebaikan dunia akhirat. Sing semangat nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihi al-'uqadu wa tafariju bihi al-kurabu wa tuqada bihi al-hawaiju wa tunalu bihi raqaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasi bi'adati kulli ma'lumin lahu. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihi al-'uqadu wa tanfariju wa tuqada bihi al-hawaiju wa tunalu bihi raqaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamun bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasi bi'adati kulli
واشقني الظالمين اللهم صل على محمد واشقني الظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا ya Allah berilah kami semua وفي kebaikan